Nih. Mbut gawe nih ya. Sepokoknya ra ni ya ora. Raswan. Apa liyane? Kok kono dagel tak parani yo ni. Waduh. Kuwi garwamu to, Mas Kondo? Lho. Garwa kula niki, Pak. Sing bluro. Bluro. Weh, sampean dagelan kaya cok bakal ngono iso bojone yo pirang-pirang. Mas, cok bakal niku ndoke mung siji, Mas. Lah nek sampean Ndokku loro. Ya cek sitok ngono lho kok. mriki Mbak ini. Monggo Mbak ini. Panas mlaku ora nggawa payung. Sandale diseret lamaane mlentung. Surabaya geger ngungsi neng Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Ngimpi apa ndek bengi kok iso keturutan ketemu karo widodari sing mudhun saka truk pasir. Loh. Widodari kok truk pasir. Mudhun saka kayangan. Mondo montok. Montok endi? Kayangan Kadiwatan. Dalu Mbak Eni. Sugeng dalu Mbak Lili. Sowan malih wonten ngarsanipun warga Bonombo. Nggih merti dusun ndongake napa Mbak Eni? Nggih mugi. Digandeng panjenengan niku besinden. Nek ndongake nggih ngangge tembang no ya. Nggih saged to anu ndongakne ngangge Pamujiku. Wah, cupung. Pocong. Walik kok ya. Ayo. Pamujiku. Ji, lho Ji, golek Mbak Eni Ji. Pamuji lho. Kebon nomba manggih hayu. Niki lho ngripta Mbak Eni orek-orek sore mau pas leyeh-leyeh. Ngeten iki spontan lho Mas, spontan ngeten iki. Tanensa bagya mulya tebih saking suker sakit Pinter tenan. mugi-mugi murah sandang kelawan pangan. Amin. Luar biasa. Aja meneh kok nggondola. Sinten niku Asik. dagelan kok kaya astagfirullahaladzim. Kaya apa ya ngene iki kaya apa? Astagfirullahaladzim. Dagelan kok ketok lucu. Asik. Lucu. Asmane Mas Mondol. Kelahiran asli Ngawi. Yen Mas Mondol rupane kaya cok bakal. Mas, lho ngepasne kok. Wah, Nek kowe gawe dhewe ya silakan. Sinten niku? Sinten niku? Oh, iso. Pas pelatih rawitan padakne. Dagelan sing paling lucu. Mulai kemaki, Umuk rek. Mas Mondol jeneng Nyo. kancane Ki Dalang Sigi. Oh iya bener. Kancane jenengan to, Pak? Koncoku. Kancane. Dalang terkenal micil saka tlatah Rembang. Coba saiki Pinter nganu Mbak Eni dirayu. sinten niku? Yo Nonton iso sinden. ora nek aku. Sinten niku? Sik Asik.
Pesinden rupane ayu. Ayu. Pesinden rupane ayu. Ayu. Ayu ta aku iki. Jenenge Iya to Ni? Iya no. jenenge Bojone Darmono. Darmono Mondol kuwi Darmono. Memang pasangan serasi. Iya. Ya Allah. Muga-muga tresnane donya akhirat. Kaya iso. Jebule yo encer uteke jebule. Encer wong pikinane metu kok kuping barang. Kae ngono Kopassus. Dirayu dirungrung jajal coba. Pelok apa slendro? Kulit name mesti slendro. Slendro songo. Lho ganti pelok no. Apik slendro duwe campur sari. Oh kayak anu, kayak debago. Oh pelok genti. Pengasih ya. Pelok pengasih. Apa ngerti mondol napa ngerti pelok slendro Cak Yudo? Lho pripun to? Nggih paham to Mas Masa? Mondol niku pelatih kerawitan. Pelok 6 no. Maha wiku. Maha wiku. Sampe ni pelatih kerawitan tenan. Lho. Masa iya lho. Kira percaya omong ngono e. Iya. Dalang rembange lho omong ngono. Pangapunten Pak, pangapunten nggih. Sumelatur sawetawis Nggih Cak Yudo. miterang dawuhipun Mas Mondol menika yektosipun pirsa. Mboten. Gamelan Lokananta ingkang tinabuh para dewa. Nggih. Warang nggonanipun para widodari menawi ingkang kelatih mboten pukulun Betara Mondol. Mboten Omong ngapasi, Mas. Pelatih kerawitan. Pelatih kerawitan Mahawiku Dwijawara. Brengengeng iki lho Mas. Kuwi gek kerawitane munine piye? Paling kok isone gur gangsaran. Loh. Leh nyepelek, merendahkan. Bukti Biasane iki Sepet sawune entah, Dimpet-pet wis ra betah. pecute di seblakne. Wis kebacut kapakne. Modele kok Modele iso. kok. Duren cangkokan. Leren rokokan. Apa wis dikae karo panitia? Urung. Wah, nek pancen pelatih kerawitan sampean iso bonang. dibuktekne. Lho. Bonang sing dicoba rican, bonang sing dididik. Bonang sing iki. Bonang sing niki lho. Mentul-mentul kuwi. Mentul-mentul kuwi. Kuwi ya iso muni. Iso muni. Ampre muni Dituthuk. suarane. Dung. Ndolo pe. Bisa ya bonang. Lah nek demung. Kok iki apa iki jenenge iki? Iki demung. Ya iso muni. Iso muni. Ampre muni Dituthuk. suarane piye? Teng. Bunter-bunter gedhi ki apa? Kae kempul. Ya iso muni. Iso muni. Ampre muni Dituthuk. suarane. Ge. Lah iki apa? Pesinden. Ya iso muni. Iso muni. Ampre muni. Dituthuk. Suarane piye? Dituthuk muni. Dielmu kok iso. Pembonang. Kok Biasanya pelatih kerawitan iso. Oh, coba nek Bukti. ladrang buka ladrang ayun-ayun nggih iso. Buktekno Mas. Gampang iki malan. Ayun-ayun nih. Ayun-ayun gampang. Sing piye ayun-ayune? 6 1 rolu 6 pyong. Oh, Nemen-nemen sepira nemen. neme sepira neme. Neng. 66 6 loro 1 rolu 6 pyong. Balungan nututi. Piye nututi piye? Rolu roji lumo luro luro 6 lumo 6 roji 6 luro luci rokong. Pripun hebat. Moho wiku Ya. Dwijawara. Berarti bukane ayun-ayun piye mau? 6 luro 1 rolu 6 pyong. Pripun? Nek gugur gunung. Gugur-gunung. Saka bonang no Mas. Lah iya Piye? bukane. 6 loro 1 rolu 6 pyong. Dadi gugur Padha gunung. karo ngarep. Kok meh mirip. Pancen gamelan ki mirip-mirip. Suwe ora jamu. Kok bonang Mas? Piye ya piye? 6 loro 1 rolu 6 pyong.
Yang padha neh diomongin nek gamelan iki mirip kok ora percaya. Ketawang Ibu Pertiwi saka Bonang. Piye, Mas? Nemo loro jiji rolu. Nempyong. Kabeh nempyong. Lah piye wong apale yo nggur kuwi lho. Apal siji ke umuke ra jamak. Pelak 6 coba. Ayo digandrung Mbak Eni. Apa ta tangkur ta? Tangkur. Nano neno. Oh iya. Apa sliramu ra krasa? Edan lala. Suarane kok ya apik. Suarane apik, raine sing elek iki. Iya, Mas. Aku lak wis omong ngoten nek pengen apik dicet. Ning rampopo aku cinta. Ya cinta demek ya aja kono. Lenti to. Tak bales. Ya mbok dibales. Tak bales tenan. Dipersani wong akeh lho. Ya ora apa-apa to bojone dhewe. Kayak Bales tenan to? Balesen, Oh, tak Mas. bales tenan iki. Kapokmu kawan. Nggone kuwi nyapa nggonku sing mbok ngenekne iki nyapa? Kene yo rawani no, Mas. Lah nyapa rawani? Dilindungi badan hukum Apa wi? BH. Oh. Medan. Ora ngono kan ndas kok diuntir. Tarah untiran ndas iki. Ya dikare digandrung wong ayu jejantunge atiku. Ya iki garwane wong akeh ya. Kakang. Kakang kancane akeh. Oh iya akeh. Mbak ini akeh. Karena Mbak ini kan akeh nek jolang nek kowe nek Pak Dalang pangkat akeh-akeh deh. Mara gage Caketomar pun kakang ya iki. Injih Kang Mas. Ana ing sajroning Taman Makam Pahlawan kene sing Sik to, kok malah makam pahlawan to? Taman Keputren. Makam pahlawan mendembokmu. Putren. ana ing sajroning Taman Kaputren kene siram bakal tak rum-rum tak senengke atimu Yai. Katen jih Kang Mas. Ngene lho. Ketoprak iki nek Bambangan rol lanang ki guyune ora akeh-akeh. Kuwi ora Guyune cukup Sabrang ngono iki. nek alusan kuwi ya cukup ping 4. Ben ketok wibowo. Ngono lho. Yai. Kados Ah. pundi? Ah. Kok diitung to ora usah diitung. Mumpung ketemu nang kene. Medan. Apa siramu gelem tak? Alah kok iso. Wedoke padha ae. Lah di no piye to? Nan Sak tenane aku setya ngenteni. Kaya tibeni lho. Napa estu ngendika panjenengan lho Badang Mas? Batang untumu pecah kono. kakang. Kakang kok batang. Kakang Mas ki nek bagus. Lha iki wondo batang. Iki agek calon batang. Calon to. Ngawur ae Bambangan batang. Bambangan iki. Sing natah Pak Dir, sing mulas Pak Mentong. Trimo Kaya wayange Rangga to. plus titik. Suwung jroning uripku. Kok suwung lho Kang Mas? Wong sing tak tresnani cidra. Lakone wedokane ya ngono marayo sing lanang wis setia lho lah kok cidra. Iki kan padha karo Rizky Pratama ketemu karo keluarga Santoso. Keluarga Santoso kuwi kan beranu saing to nek karo keluarga Gunawan. Mergo pewaris anune kuwi kan Rizky Pratama. Sangka PT Laguna to. Betul. Bergerak dalam giok hijau. Iki CEO ne. CEO iki akan CEO yang menyamar. Menyamar dadi apa Mas? Kere. Tak kira menyamar dadi ula. Rasa kangen tak empet jroning doku. Piye-piye kata-katane lho. Nano piye ka? Rasa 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 kangen
tak empet jroning doku ning dodone iki diempet lho Pak. Alah alah. Alah ning dodone. Ayo nih terus nih, enak nih. Kok malah terus. Modele kok isa. Kok jebule bareng tak mat-matke jebule Cak Mondol ya bagus ya Pak Eni. Bagus. Coba jamel jangkute Pak Eni. Tenan lho manis. Alah. Manis tenan jebule. Manis lho tak sawang-sawang ki. Alah. Sumpah lho, iki saya meneh nek ngono kuwi. Alah. Modele nek. Ora dingenekno. Ora dingenekno. Ngenekno pisan kas. Kok yo genten aku dingonokno. Aku tresno. Yayi, Inggih Kang. aku tresno marang siramu iki tenan jare. Aja ngono lho Kang Mas. Kok malah dimplok. Ya nek diguak ya eman-eman. Nek jajal. Yayi, Injih. pirang-pirang dina aku mung tansah kelingan sliramu Yayi. Iki tenan jare. Iki lho, Kakung. Lah. Yayi, Injih. aku ora bisa pisah karo sliramu Yayi. Iki tenan jare. Iki lho. Sing wedok suwe-suwe lah ngendok iku malah. Nek kaya ketoprak-toprak ngono ku to. Nek iki lho iki ngalih. Iki lho Malah ditaplek dipasne. tangane. Iki lho iki lho ngono. Malah tawa. Trapo enake pas nggon kono kuwi iki lho jelep. Ya. Muga bisa dadi tamba tamba rasa kangen iki. Yo pinter lho iya. Luar biasa ora nyono orang Legiwa jebule ya iso nyuwara. Nggih, dan nyolong kethek. Sok ya nyolong kirik, nyolong marmut. Nyolong petek. Petek. Aku yo ora ngira lho jebule kok ya. Aku dhewe ya ora ngori. Ngira. Jebule iso gandreng. Gandrung. Oh gandreng. Menika nggih saking Pak Purwoko menika juragane pangestu disimak saking Colomadu. Wah iya. Sembah nuwun kanca-kanca CFC nggih sami nusul. Kok Kendal kok Semarang komplit menika. Tembangipun Mbak Eni. Apa? Dalam Tembangipun. niki wau bawanipun niki wau. Tibake Tembang kangen. Tembang kangen. Oke. Enak. Pun sepaket kali bawane. Awak dhewe pating sepaket. Dunya akhirat. Walah lah. Donya akhirat. Den iki Sak jumbleng bareng. Pinter. Kang Mas Nomodar iki jan pinter. Darmono. Darmono. Jenengan Walik ah. Lah ya Modar. nomor. Nyepelek nih kuwi. Darmono nomodar. Tapi ya wis jodoh to, no karo ni. Jane no karo ni karo nanti to. Enak delokane. Apik ya nang. Upama tenanan iku ya gelem ndol bojo Mbak Eni. Walah yo gulem ae. Tak kira arep mo. Gelem iki karo raimu karo bungah ngono lho piye ngono lho kok. Ketoke kok Datar raine. Lainnya datar. koyoke kok ora batine iku ya ora gelem. Ora gelem tenan Lho aku. ketoke kok jijik ngono aku kaya arep ngidu ngono sampe. Dirangkul ngono lho, dirangkul. Ngerti aku kaya arep ngidu ngono. Masa? Masa ta? Kaya arep Mencucu. Arep kaya ngidu. Oh, tanah cangkem ya modele ngene lho Mbak iki kok iso. Oh iya padha arep ngelokne aku prongos. Ora mrongos. Iki ora prongos yo. Kuwi ngono untune selonjor. Yo ora. Lah nyapa? Raine sing kemunduran. Oh alah. Rayu atret. Tembang kangen iki. Coba kaya buka sangi vokal Mbak Eni. Oke. Waya wengi udan krimis terawis wis kang pamengake bangun nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora nang sliramu
dangdutnya Pak. lewat tembang Putri Nila Melani ya. wujud katresnan. Matur Wah, nuwun. horek perkopitok kedelo mangampal geger pasewakan Jawi. Kanca-kanca cakraning rak hebat luar biasa. Deh. Cak Yudo dalem menika nggih disimak Pak Majen TNI Marinir Bambang Sutresno saking Jakarta. Oh nggih. Salam kagem Cak Yudo. Siap, Ampun nggih. kesupen tanggal 26 wonten dalipun Pak Bambang. Oh nggih Ketua Kediri. Lem Kari Pusat. Nggih, leras. Ketua Lem Kari Lembaga Karate Indonesia. Oke. Kuwi mau tembang kangen nggih. Aku ya gumun. Jebule Cak Mondol itu di luar prediksi saya ngerti gamelan barang. Nggih, pripun kok asa. Kok mau ngerti tok ngedol iso. Nggih. Malam hari ini ora nyono orang lagi penontonnya nganti tekan ngisor-ngisor niku jebule Oke, kebak. lah menika wonten menika walah jan. Nganti kate mikah menika. Nggih, pancen papan panggenane pun gonta-ganti Cak Yudo nek teng Nggih. Bonombo iki sok mriki ngono gonta-ganti. Ya. Nggih. Supaya adil. Nggih. Ndene. Coba bar nganu Mbak Yosi ya sing saka Mbak Yosi. Mbak Yosi. Aja ninggal Aku trimo bonceng wiwit budal janjine bebarengan bareng-bareng terus kejiwang rohiyane mbok aja ngece lamun ngece kawelan tapi durine mbok aja ngece lamun ngece tapi durine. ya. Cak Mondol nek mau tak cepak ini, saya tak cepak isi. Sini. Sini. Piye Mas, aja Piye? ya ben ngrasakne ni, ya ben ngrasakne si. Nek mau pikir-pikir mau timbang-timbang kowe pilih ni apa pilih Mbak Yosi? Heeh Mas, jajal. Pertimbangkan dengan baik dan benar. Aja ngantek sampean kok kliru ing pamilih. Dadi antarane ni karo si, kuwi ketoke kok penak sing ndi. Coba lek jajal ni ngono kae wonge blegung-blegung. Lek si ya pancen ya cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia. Dadi umpama kok pilih kok pikir-pikir sing Wah! Kok terus emosi Cak Mondol? Piye ta kowe? Ya emosi no Pak. Lah kok iso Wong ki kene lho? urung sampe ngecap kono wis rong kecap. Terus? Kene urung sampe ngecap kono wis patang kecap. Terus? Sampe aku lho raman kecap-kecap. Karepmu ya pengen ngomong, pertimbangkan dengan baik aja nganti keliru ing pemilih antarane si karo ni. Sebab salah memilih dalam 1 detik rugi 5 tahun. Lah iya. Kayak pemilu. Nek milih apa? Ya, salah meli 1 detik Rugi 5 5 tahun. tahun, Pak. Iya. Kayak pemilu tenan. Lah nek aku ya kaceo selawe ya panggah milih ni. Mosok kok panggah milih ni. Lah iki lho cantiknya Indonesia, eksotisnya Asia Tenggara. Percaya aku nek cantik. Lah Terus? tapi Loh, hapusane angel lho iki. Nah, nek niki dihapusi gampang. Masa ta? Ini iki dihapusi angel ra umum. Lah kowe ra roh. Ninge gampang ngapusi malah. Dihapusi kok. gampang. malah kowe lho sing kabusan ni. Ni kalau kowe kejam ora umum. Larase slindro songo. Ada. Ra roh. Selendro sama Pak Depitoyo yang bagus sekali. Oh, Pak Depitoyo kene nek cakrane ra kan carane mentor ta. iya mentor, ya guru. Mentor 2 tak. Montor. Montor kuwi. Tegese sesepuh sing nyepui para cadang-cadang cakrane nek gak enek Pak De. Ora jalan. Lah ngono ta Pak De? Iya yae.
Lendro songo niki napa? Request terbanyak podang kuning. Weh. Oh alah. Madyan wujud temong peksi. Iki Mas Mondol ya iso to iki? Lho kok ngenyek. Sampean ya iso. Mas Mondol ya. Aku ya Merino, ya aku ya digandrung. Ya tenang ae. Kok kowe Ngomong ibu meneng enu nyapa. ora iso jenenge wong ora kok gak oleh bergerak. Musanu gogrok telu lho. Nek Mbak Yosi ngene kan meneng bareng Mondol. Hoplok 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 hoplok. Apa tendel, Mas? Ya lato-lato. Ngono nyapa mbok takokno barang. Disusul Mbak Yeni barang. Lha Mbak Yeni? Lho kan nyusul mondol, sing kudungan ireng lho. Nyusul Mondol lho kan nyusul sampean kalau tak dudoi. Ndi? Nah, yo ki lho. Mbok nusul nyapa. Kowe kenal piye, Ndol? Yoni to jeneng. Iya, aku Yoni. Aku anggere sapa jenenge ni selera banget. Selerane karo ni. Iki Yoni lah, Iki karo ni ya selera. Sapa anggere jenenge ni selera aku banget. Iya, iya, ya. Ayo. Gage Mas coba. Agawe tali ning bronto. Agawe taline. Arep marai. Ora ngono yo mrilik. Lho kok iso nesu ki lho? Iki kleru. Wong salah. Kowe mau jula-juli. Bener nih lho maksudku. Kaya pinter-pinter dhewe arep marai. Ya ya ora. Aku luwih apal. Ya ya Oh, no. iya. Guru kerawitan diwarai. Ndang kecambal nek. Nano. Yo, Kaya melok marai sisan. ora larase ngelingke nadane. Keminter. Mboten, Pak. Peh SSNNN. Emen. SSN ngono rasa an. Keserimpet untu. Agawe tali ning bronto. Wira swara cakrane krak terus suaramu ngedap dingkluk ae langsungan. Apa? Minder. Mas. Minder. Minder. Langsung pucet Beng, lho. enak apane to, Beng? Beng. Wong beng nek nyuwara wedi karo mik. Musuh aku ya pediot to, Beng. Dot tombeng. Boleh nembang gulu pedhot iki genas direbut siden pirang-pirang mbok mike dicedhakke. Ben gulune pewedot pisan gulune ngono. Apik pondok. Foto beng. Alus manis tur mbrak ati. Mayang awan sinten wau? Awang. Aduh catur lak ngamuk lho. Putus asa langsung Putus deh. asa dek. Mas atur langsung. Layak ora untung. patek semangat nek nyaron. Kayak nih, tenang tur. Poine ilang. Hilang. Wes, arep entuk double gak sida. Upama Mbak Yosi karo Cak Mondol ten. Lah piye Cak Mondol upama Mbak Yosi dadi kembang, kowe dadi apane Cak Mondol? Sampeyan dadi apa, Mas? Aku dadi tawon nih. Sebabe Esuk ngentup, Awan awan ngentup, sore. sore ngentup. Saben dina tak entup. ketok mesra. Cinta, Pak. Cak Mondol. Pripun Pak Igit? Upama Mbak Yosi dadi kompor, sampean dadi apa? Aku sing dadi pancine. Kok iso? Esuk aku nangkring. Nangkring. Awan aku nangkring. Nangkring, Nek. Sore aku nangkring. Nangkring nek. Saben dina aku nangkring. Ya Allah nongkrong. Mas Mondol, Piye, umpama Cak? Mbak Yosi iki dadi dalan utawa jalan. Aku dadi montore. Esuk tak liwati. Diliwati. Awan tak liwati. Diliwati. Sore tak liwati. Liwat Saben terus. dina tak liwati. Mas Mondol, Apa Cak umpama Yudo? Mbak Yosi iki dadi ambulan. Mas. Sampeyan dadi Ambulan, apa, toh. Mas? Dadi Mbak Yosi dadi ambulan? Aku dadi mayite. dadah. Alah. tenan ta. Tenan. Ngalih. Ngalih wis entek wis. Ngalih wis ora dadi entek Lah iki wis. piye? Ketok gobloke, mau Kok pinter terus lho nangkep ngarep. Setelane mau piye? Ora mayat. Lho ngahingi Balik, lho balik, piye? Nek. Nyanyi. Aku lali. Ngono ra omong ket mau. Balik nek jajali. Umpama aku dadi ambulan sampean dadi apa, Mas? Aku nyauri piye iki? Lho. Ngene lho wayang ngene lho blok. Goblok ora omong iki. Ngene ngono. Ngene, Pak. Umpama
Umpama tekono kowe. Umpama Mbak Yosi dadi dalane Aku sing dadi mobile. esuk Tak lewati. Awan tak lewati, sore tak lewati, sak bendina tak lewati terus. ngono. Yo, langsung. saumpama Mbak Yosi dadi ambulan. Aku sing dadi alah yo ambulan to, Ndol. Ngono lho cah Ngono lho. goblok. Nini nonong. Lah wong eneke ya ambulan lho. Lah yo ngono tok. Yo ngono tok. Sesuk tanggapan ora? Yo, Rai, kowe Rai. takon karo aku sebenarnya. Tak ajari sepelane ngene iki. Diajari Pripun, Pak Igit? Setelan anyar iki. Kowe Anyar takon apa karo wis aku. kawak banget. Pak Igit, Piye cak mondel? upama Mbak Yosi dadi ambulan, Sampeyan dadi apa? sampean dadi apa? Suwine. Kowe aja pedhot upama Mbak Yosi dadi ambulan, sampeyan dadi apa? Ngono. Oh. Nah. Pak Igit, Pripun, upama Cak Mbak Mon? Yosi dadi ambulan sampean dadi apa? Aku dadi sopire. Lah mayite. Kowe. Nah, terus ngono. Sing tak Tambah eling-eling jujuk sing tae. tak eling-eling menggoni kita. Terus saking mendumu. Mayat tae kowe iki. Mayat tae. Benang merah itu penting. Nah. Pengen segera dadi mayat apa piye? Ya aja sik to. Lah iya kene kok muyat mayat tae. Mekarku cik dawa e. Terus Wis suwe nggon kula lono. guyu dol, saya buka. Jajal Mas. Iya. Guyu aku. Mripat ki mbok sing rada enek nyawane ngono lho. Dadi ki mripat ki liringing netra iki Nah. bisa menandakan ini auranya itu ekspresif. jadi kuret ekspresimu. Wong mripat ndingi kena sambar moto tak jipuk kon kawek nyawa. Nek gandrunge mripate sing Mbak Yosi kan iki Mbak Yosi kan iki kiwa. Ing kiwa. Mripat kiwa, nglirik kiwa. Milik ngiwa. Mripat tengen. Lirik ngiwa, nengen. Mripat tengen. Nglirik nengen. Nglirik nengen. Heeh. Ini. Dadi Ya rasane ra koyo sigar itu. Itu moto. Coba kene Mbak Yosi sing nembang. Endi Mbak Esi? golek isi podang jenah Gase disendal. Anggo mlayer. iba bunga nyanding bisa dadi Gak butuh cakil lah. Ora. ora nyakir Seneng nek kancane bongko. gandengane udu aku lek cakil Ni ya. tombo Sajake mondol iki nek wis bacot fanatik karo wedok wis nek ora ni ora. kandhane rani ora ndek kok Ni. Wong lanang iki mbok aja fanatik karo wong wedok. rungokno kuwi ndel Lho, wong niki kudu duwe pilihan kok, Pak. Oh, ngoten. Ora fanatik kok. Wah, petuk iki seneng iki, petuk iki seneng iki. Wah, ya iso ngentekne apa-apa, Pak. Enak sitok ya sitok. Ya ae. sitok tok ya sitok ae. Cukup Nitok. nitok. Sebab niwi gampang apa? gampang ngapus-apusane. Ora sing dikapusan iki sing kapusan. iki terus dikapus Dapurmu lho sing kapusan iki. Ni. Podang kuning karya Pak Darno Ngawi mriki nggih. Nggih, Suwargi Nggih. Dalang Darno. sawaneng omah wis ora krasan luyur nang goleki sing tak sayang ngobang mitranggonku goleki ora krasan esuk awan nganti wengi
Makasih. Matur nuwun, terima kasih. Siap, sukron suwanda. Sukron kasiron kok. Kasiran ya. Wah, ngerti syukur kasiran bareng jenenge. Bahasa Arab yang menguasai. Masai kulino ngaji kok, Mas. Lho, alhamdulillah. Ngajine teng pondok pundi? Ten Pondok Tebangan. Pondok Tebangan piye ta kok iso Pondok Tebangan? Ngajine lho ning pondok Oh, endi? Pondok Bersalin. Tebu Ireng. Jare Tebu Ireng. Gak Tebu Ireng ning bagian ning Tebangan kok. Oh, nggih. Alhamdulillah. Jebul tinemune cak mondol ya iso nembang ya iso joget. Ya ngerti syukron kasiron. Syukran kasiran. Ya, aku iki diajari basa Arab bareng karo cak mondol. Roksun sirah rokobatun kulu udunun kuping sinun untu. Ngono barang iki jebule ya iso. Ki lagune apa to? Indung iki. Apal. Apal nek indung-indung. Bosok. Indung kepala indung. Hujan diudik di sini mendung. Anak siapa pakai kerudung. Mata melirik, kaki kesandung. Aduh Siti Aisyah. Mandi di kali, rambutnya basah. Tidak sembahyang, tidak puasa. Di dalam kubur mendapat siksa. Sakit ternyata. Oh, Salah. elok-elok luar biasa. Aku imbuh. Kowe mau mampir ning daleme Pak Kadus, Pak Mustofa ora? Loh, Pak Mustofa. Pak Mustofa, Pak Kadus. Pak Kadus. Oh, nggih no. Wah. Gak no puji-pujian ya iso. Loh, iso. Kanggo Pak Mustofa. Oke, iso. Pak Kadus. Oke. Ana gendeng digawe apa? Ana gendeng digawe omah. Omah gedhe omahe sapa?
Omah gede omahe Pak Mustofa. Oh, saged Iso ternyata. ya. Mondol kok iso ya. Ana garasi nggo wadah apa? Ana garasi nggo wadah mobil. Mobil gede mobile sapa? Mobil gede mobile Pak Mustofa. Iso kabeh ngene Pak Mustofa sing gede-gede. Berarti tiap akhiran mesti nggone Pak Mustofa wong daleme Pak Mustofa. Ana kurungan nggo wadah apa? Ana kurungan nggo wadah manuk. Manuk gede manuke sapa? Manuk gede. Ayo, ayo. Indung kepala. Indung piye ta? Masa Piye lho? kok iso tekan manuk, Pak? Lah berarti ya ora cerdas, Ora berarti ya ora cerdas. iso. Ya masa awakmu ya ora iso. Ada pertanyaan Ada jawaban. tidak menyinggung. Perasaan orang lain. Iso nak Oke. Oke. Ana kurungan nggo wadah apa? Ana kurungan nggo wadah manuk. Manuk gede manuke sapa? Manuk gede kurungane gak sedeng. Oh. Nah, kurungane gak sedeng kan manuke gede. Gak manuke Pak Mustofa. Alah. Iki Iki. Wah, iki kok iso. Mulane iki kudu ngono. Tak kira ki terus Rambatane ngono ki ndol. Rakter. Kok basa Arab tekan kene. Dieling-eling ngono kuwi. pinter sampean, Pak. Ngaji sedelok. Besok sarapan ning apa? Letak. Letok kuwi aduh. Mangan letok ya cerdas. Bojoku ngerti mondol sak mobil ning mobil lagi guyu ngaklak. Iso nerokke guyumu bareng ning. Padahal ning kono menenge gak guyu blas iki. Ning mobil lagi geblak-geblak. Guyune diempet. Pas ning guyune diempet berarti. Arep guyu wedi menyinggung perasaan orang lain. Coba ganti Mbak Ida Lala nggih. Monggo, Mbak. Slendro Reuni. songo. Mbak, Rila dada monggo. Nggih, monggo ngerti ya. Padang bulan ning basese. Padang bulan ning pesisir Banyuwangi. Jarane kaya kaca. Halo sayang. Halur. Malu. Lur. Reonia. Reonia. Sesama penari. Waktu dulu ngaronse. Nggih, Mbak Ida Lala kak penari tradisional Jawa. Enggak. Mas Mondol penari ular. Kok penari ular Ular lho. nyembur ndasu. Rambanan ki nek ora Mulai ana karo maneh. Mas Mondol piye? Letenge Mas Ali Marsudi. Enjeh, leres. Cakil ya Mas Anggono. Mas Anggono. Iki nek ora karo Mas Anggono cakilane ora dadi. Alah. Yo anggono, yo anggodo. Alah. Kuwi munyu. Rombongan. Iya. Mbak Ida, Dalah. sowan wonten Bonombo, Nggih. merti dusun. Oh, Ndongake napa dateng Pargo mriki Mbak Ida? walah. Bu. Wah. Oh, cara mriki ngoten nggih. Nggih, nek nimbali no ngono. Woe meh mirip kaya Wonosobo. Cah Wonosobo dhek Ya ya. iya. Mbak Nurul Hidayat iki kan. Hidayat tuh lho. Oh, ngoten jebule nggih. Nggih. Dereng ngantos sedaya nggih. Pinter pancen. Aduh ayu-ayu. Alah, kae Mas. Sing jilbabe njambon kae. Nah, yune kok Syahrini ya toh. Kalau lah Ngantuk tala. ada? Ngantuk. Oh, mboten. Mugi ya warga Kebon Nombo dados desa ingkang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin. Cita-cita ingkang sae enggal kaleksanan dening Gusti menapa dene ingkang awon enggal tinebihna. Amin. Amin. Nah, iki kowe Mbak Ida
Dijengleng Cak Yudo karo Cak Mondol. Oke. Masih kuat Mas Mondol. Loh, Mas Tadi Mondol. sudah ni. Sudah Terus si. Saiki karo la. Malah kaya do re Karo mi apa? fa sol la. Dadi La. Nisila. Ni sila. Oke, aku Neng, mau neng, mau mang, dijembeng mang, aku. mang, Oke. Dijengleng. Mambiat mayon. Nah, Banyuwangi dijengleng. Oke, Untuk oke. pertama pakurmatan Cak Yudo langkung rumiyin. Siap, sembah nuwun Pak Ikit. Nggih. Mambiat mayon. Banyuwangi rek. Nyembyek layun Pak. Oh, kumpul. Yai. Yai. Wah, iso. Wis. Eh, Piyayine buat. bagus, masih muda tumaruna. Gagah gede Gagah. dhuwur. Gede du. Jembeng saged kaping kalih. Saiki cak ndalem. Blekok moncrot. Yo gak sampe moncrot, Mas. Lah Kenapa? piye? Yo mung cemet ngono tok. Blekok cemет mangka blekok cemet. Kene Mas Met, Met. Oh, Kene lho met, kene lho met. Yo, Dok. Eh, Senengane kok. arep ganti jeneng ya. Ganti jeneng jare blekok cemet. Nyedare lho, Met. Iya, Dok. Oh, sik to kesusu ae. Teni kendang Mas Rangga. Nah, bengi iki duet Mas Rangga karo Mas Putra. Dan Elok kendangane Mas Putra. Putra pengendang campur sari kok badak nih. Bagong nganggo doding, de bagong. Ada Bagong. Terus Suarane kanjeng palam Ya. Bang. Alah, kurang mendek itu sudah tak mendek gitu. Ini jangan tekan bola lagi nyolot. Oh, baleni. Dipaske no. Iki ora pas Angger nyolot lah. Tempone dipaske. Oh, nganggo tempo to. Heeh. Kok ora ngirama ki piye? Oh, Rama ora melu. Nyerang biai no swan Yo. Alah piye tondol. Lehmu polah kaya ngono Lah, iki lho, ekspresi. Lah ngono ekspresi, iki ekspresi jenenge. iki. Loro tenan iki. Lagi apik iki. Ket mau Nah, lho. ekspresi Aku tak bateri lho, Kak. piye jejane? Karepmu ki lho piye? Nek kowe mumbul yogane kudu piye? Yoga niki lho Muni. kabeh muni yo. Muni piye? Muni mak jleng. Walah. Kamu tuh Giling-giling, kalau Cok. memberi instruksi harus jelas. Ora paham. paham to cah-cahe ora dong modele. Nek cak mondol mumbul yogane muni jreng. Tapi bareng jleng. Oh ya. Terus ki beda. Pianyu wah. Iya. Wah, ha he, ha ha. Yat. Kok iso goblok? Lah iki sesuai karepku to. Cah-cahe bendal. Cacah yang Eh, Piye? wong ki sing digugu omongane Cak Mondol. maksudnya ki sing jleng ki ora tangkeme. Lah piye? Tabuhe piye? Gamelane ki lho ditabuh bareng. Oh. Ngene
Nek dadak ngomongi. Jangkrik ngono. Tabuh bareng. Tabuh bareng. Oke. Mangga. Bisa langsung berubah. Aku lho ngene. Jare bareng. Sing penting lak bareng to Mas Mondo. Jangkrik tak suwek-suwek ra iku. Taewangi ndol taewangi. Tak aku dhewe. Maksudnya aku rung nyolot aja muni sik. Nek mondol nyolot, wabuh bareng. Tabuh bareng. Jreng ngono. Ngenteni sik. Ngenteni momen salah. Dadi nek kowe nyolot lagi tabuhe dijunjung. Nah. Oh, alah Mas, pas nyolot tabuh Persiapan. sampean junjung Persiapan. Oh, iya iya iya. Tabuhe ngene kabeh. Ah. Ngono tak ngomong iki. Iya iya. Ngono napa bayaran? Oh iya. Aja nes-nes. Iya nggih. Metu ekspresine kok. Metu, mulai metu ekspresine. Angger diplencet sithik metu sithik. Ayo mulai dah. Alas Tabuh tabuh. Ah. Matam picek. Nesu. Wong ora oleh nesu. Asline provokator kowe iki lho. Asline cah iki baik-baik. Provokator. Cah provokator iki lho. Asline iki duri dalam daging. Iya. Asline cah iki lho, wates kene iki. Apik kabeh lho, cacah lho doan apik Sing kabeh. wates ana sing apik mulai kok dibatesi. Wates di sing apik Wates atus iki lho, baik-baik. Nek sing kok ngono ngiwa. Iki lho, welek kabeh. Kayak tukang bedhog barang kaya sekongkol kan. anu, ya ini Kaloroe Saitoni Rojim. ya ini sampean mumbul ning kene kanca-kanca ra ketok. Coba sampean mumbul ning kono. Cedak lho, cedak. Cedak Menawa rangga. cedak bedhog. Masa Masa kene kono ya ora. Kene masa ora ketok. Sapa ngerti cadok ya ora ngerti kok ya. Nek madhep ya madhep. Nah. Pas padakne. Ama, inget ana iki. Pas padakne. Kandhane Jaya barang mah. Kandhane. Omong ae. Jaya ngopo kok Kaya pake nyeneni anake. Bengi iki pangkatku apa nyenani Jaya. Ya iki wakile ugi. Terus yo. Angga wae dah. Nggih. Lor lan kedel lalas. Wes wes. Ben, aman. Larine pejah. Pun, Pak, larine sampean pejah, pun, aman. Ampun. Jarine piye? Cocok ta? Pula bener malah diakehi malah bongkol to aku. Wis penak lho kowe. Makasih. Tak kira-kira arep Kene iki rombongan apik-apik kene iki. Baik. Patese sing elek-elek tidak. Kayak loro kayak duri dan daging. Apa ra dipresto to kok enek riwe. Ngerasaan cah loro sampe menggeh. Tanjowo nek Siap. tak tembak. Nah, dadi kowe nesu lho, Ndal. Nesu no. Anggepe Aja kaya ngono apa? kowe. Aja kaya ngono kowe. Rumangsamu ya. Samu. Kaya iso-iso ngendang dhewe. Kowe iso ngendang dhewe. Paling kondangmu siarne apa? Paling kondangmu siarne apa? Siarno TV, TV lokal, siarno radio, radio basa. aku Aku lho. siarno masjid. Innalillahi. Ben wedi. Kaya nyarne wong mati. Apa-apa kok. Aja kaya ngono. Cengengesan. Mandak raiku kaya tungkakmu. Mandak raiku kaya tungkakmu. Lho salah. Tungkakmu kaya raiku. Tungkakmu kaya raiku. Padha ae. Padha eleke.
Cengengesan. Cengengesan. Sandale gua ngidul, Bakal awake dhewe kumpul. sandale gua ngulon. Bakal awake dhewe kelakon. Waktu-waktu sandalan. Kuat moto ati gronjalan. Cengengesan. Cengengesan. Tak tapuk ngono. Tampuk. Wis lentik. Tapuk ngene, iki slentik. Oh, ngene, Ding. Lho, ngelokne. Malah ngelokne mondol goblok. Oh, modelmu kaya pancen tukang kendang. Iya. Cak mondok. Citirokno. Piye? Pak Bambang tuku gedang. Lho, iso. Mas Rangga. Jam 4 kluget-kluget. Lho, iso jekan. Pak Bambang tuku gedang, gedange ditugel-tugel. Lho, iso jekan. Sing angel ndal Pisan kasih nek iso. Pak Bambang potong rambut. Rambut. Iya rambut tapi yo beda nggone. Oh, edan. ngesan modale. Terus kayak beda. Cacah kene lho, wates kene aku percaya baik-baik cacah. Baik-baik cacah. Wates kene baik-baik ya, Ndol. Baik-baik. Lek Ndol. Cah kae duri dalam daging. Provokator. Terus ya. Aja takon seneng susah Bisa sangka tanah India. Gumel yaring Gumelaring. Gumelaring. Ya oke lah ya. Ora golek wilayan. temen seri Nuswantara Belambiangan, belambiangan. Lari taman Sari Nuswantara. Belambiangan, belambiangan. Lari taman Sari Nuswantara gunung ngira make perkoso asawalan keponan nira wera make subur nguripi aja kangelan nyanyo milih make gede sumber ira rakyate make goyang make jangan sing mari-mari Belambiangane gunung-gunung ngira make perkoso asawalan keponan nira wera make subur nguripi aja kangelan nyanyo milih make gede sumber ira rakyate make goyang make jangan sing Mumpul dal, mumpul. Yo. Joyo iki berarti temanmu. Berarti Baik, Joyo saiki. saiki baik. Cah wis baik. Wis baik Joyo. Liyane Ada cah siji lho. Cah Mas Joyo ki dagelan lho Mas Sam. Dagelan ketoprak kembang Jaya ya kuwi. karek cah lempung tok lho. Lampung. Iki Mas Agus Kentus salam ge Cak Yudo karo Cak Mondol. Oh, nggih. Balekne mawon salame. Lah sebab Ya aja to kok wong salah kok dibalekne. anake pengkhianat. Anake lho. Baik. Oh, manu baik Ganesha. Ganesha. Aduh, ya. Elok tenan. Coba digarap Banyuwangi, lagune Gerajakan Banyuwangi. Oke. Ini Mbak Ida yo nembang karo nari yo. Lho. Dan nggih penari profesional. Nggih. Coba kaya ngapa? Gerajakan Banyuwangi dados.
nambi kandang